Kan aku butuh sing sepi ya. Sepi ombu, rek tanggo bercocok tanam. Sik. Super. Lurus. Oke, mau jual mau. Wah, mau pas mau nek jual mau. Yo. Hah? Lho apa? Kok beli kowe? Nanti loro dik dulu Tapi terima semenit. Terus mau 197. Kene mau. Iki pas koyo kene di Mas Tretan Muslim mau ya. Heeh. Iya. Plek padha iki. Pateni. Kemana ya cocok ini? Iya. Kak, jadi Mas Tretan Muslim malah koyo. Yo jeneng ning kota ya. Dene ning ndi kae mau? Pek rokok ya. Oh, pek. Oka. Wah, iki lho. Lumayan. Mas Tretan ki ngene iki semangat. Omah iki angger paman angger lorong kuwi mesti ana senjogo. Mlebu ngono kuwi KTA. Apa KTP ya? Ngono lho, luwih dodi teh ngeri. Dadi coba dae ning pik yo. Tuh, ngene iki ndor nek pojok-pojok entuk luwehan. Men yo. Iya. Pinter deh guys. Wis mulai pinter lek aku lek Pikir noleknya ngono iki. Perumahan yo mau dijual mau. Ini yang tuku kue. aku gede kowe sik. Piye? Iki penak lek kowe. Nek ngeler anak penak yo barang. Kok losno penak iki. Lu bisa jual. Iki wae mak sama nutuk 150.000. Lah sing laju kuwi 1.200 apa 1.300. Aku jane pengen di mandi omah. Timbang dik mau. Iya. Nah, iki paling ya sekitar iki paling 500. Luase lho. Tapi beda-beda Iki sing ki cilik yo. Beh, iku Cik kantor pemasarannya Cik. Ayo Cik tekok Cik. Coba apa? Dua memori pengen ki mau. Keja. Dame urip Ini pokoknya. Eh? Ini pokoknya. Apa nih? Kini film. Kono sih aku. Karena ya. Iya. Aku cari akses Iya. iki luwih penak. Iya. Nah ning ngene kan Oh, dalane ya. Ora perumahan iki mbek kono mau lho. Ke menurutmu penan? Penak ndi gone? Di. Kowe malah iki. Iki luas-luas. Lho. Jadi, nek kono ki terlalu sumpek maksudnya kan. Maksudnya dempet-dempet lho. Kita namanya. Mesti dibuka Cik. Itu buka tapi kita kata enggak? Ya sudah tidak masih dulu ya. Ini kemarin kita pas jam. Tutup. Dan pulang orang. Jam berapa bukan? Biasanya besok jam 1 ke jam 2 kan. Jam 1 jam 2. Kok siang Mas? Iya, biasanya awan. Soalnya isu gak tahu ke bawah. Suka tutup kok. Orang mana tuh? Caper kok. Yang caper ya? Batoan. Ada nomornya sana? Ada. Boleh kasih nomornya. Anu Mas, temanku mau nyari perumahan. Apa? Gustina itu. Cewek atau cowok itu? Cewek. Cewek ya? Gustina itu loh. Antok ya? Gustina. Lah entok ki apa, Mas? Nganter temanku di loh, Waduh, Mas, eh. mau nyari perumahan Mas. Masih banyak yang kosong tak? Di Sini ya? kosong ya belum laku. Oh yang kosong ini belum laku ya? Kayak gini ya. Dan ini dijual baru atau gimana ini? Udah lama. Udah lama ya? Ini tahun berapa tuh Mas di sini? Sekitar 2015 kayak. Loh, 2015 ya? Iya. Oke. Cari-cari dulu. Nek sing bangunan sing gung ditempati ya nek, Mas? Yang kosong-kosong ini. Ini Tanah. Yang udah bangunan. Iya. Oh berarti ini cuma jual kaplingan aja, rumahnya Iya. bangun sendiri gitu. Tergantung ya beli ya. Bisa Tujuannya ya. kaplingan. Per kaplingnya berapa kali berapa sini? Enggak tahu ya, Mas. Nggak tahu ya. Langsung ke kantor aja bisa. Ini bisa ke kantor semua orangnya. Besok tak ke sini. Iya. Makasih Mas ya. Iya. Mas, ayo. Ini penak yang tanah ini gini. Coba hubung saya ke terus ke perumahannya sing gini ya. Ayo penak. Jadi ke Mamang Sirah. Menurutku ya penak tanah ini ki. Dibangun kan aduane biasanya perumahan kan Yo dikurangi. bangunannya kurangin lah. Ini borongan kan mesti kan pemborongan kan tetap golek batu sak akeh. Gak koyo nek bangun dhewe ngono lho. Luges deh nang. Tipe-tipe nek. Tipene. Iki lho Dek, iki tak tau tak anu mbek Jat iki apa le? Oh iki lho Cik. Omah iki 7x9, luase iki barunganan. Iya Jat. Iya. Iya toh? Kene Dek iki lho. Gak iki iya. Iki pokoke 79 bangunan. Ayo 150 tanah. 7 kali 7 iki luas tanah. Iya. 150 iki bangunane. Luase. Luas bangunane. Mungkin ngono. Tenan ta aja kuwi. Iya. Nah, iki. Mau dinair ini. Kowe milih sing tipe ndi?
Gak apa-apa guys, nek ditekoni wong ngono kuwi tidak perlu grogi, tidak perlu apa. Ya ora. Kan arep golek Sama golek-golek memang. Iki lho dinaiki apa mbok apa iki iki. Iki apa? di kamar ae. Kamar apa? Kamar panjat. Iya. Bocah kok. Iya kamar nganu lek anak. Kamar anak. Anak bukan ngarep. Ya iki yang mau iki. Iki nganu ki kamar mandi. Kamar mandi iki. Ki dapur. Kok iso dapur sih? Iya. Lho, ki apa kuwi? Iki pasangin mo. Apa kuwi? Pasangin Oh, garasi lho. Iki garasi swasta. Oh iya. pasangin kuwi. Lho ki apa kuwi? Ruang tamu. Iki Ruang TV. Iki ruang tamu iki lah. Iya. Nek kan iki gemi Oh, rene kan. iya. Iki Ruang TV. rumah keluarga ngono iki lho, Mas. Iya. Lah iki guri iki. Dapur. Dapur, sak kamar mandine iki. Anu Taman. Cek nek gurine cek nek tanahnya lho mo. Yo. Sayo kita mumpung lagi guys, kita cari. Loh, berarti perumahan dek mau kan ning kono wis ngadeg ka omah kabeh ya. Nek ning kene iki karek request ya. Dadine kene tidak mungkin tidak mau kan akeh guys. Ning perumahan sepuluh adalah wis dibangun omah ora payu sampai hancur. Hancur. Ya Ci ya. Ning di perumahan di Anu jam-jam apa-apa. Cepu Indah lho. Gua jam-jam lah gak payu blas. Lah iya kuwi. Ayo kono kuwi, makane kuwi. Ning Jowo. Jambi kon soalnya nggone. Kok Jowo? Jambi. Jambi bangun kono. Ayo kita mumpung guys, delok. Ngomong ki apik mo. Yo. Nek wetane. Ini mo. Cocok sing ndi? Cocok sing Sing kene kok kono? penak kono. Kene kono ae. Yo. Lah yo, kene iki yo mo, maksudnya iki anu lho. Malah penak kono lah. Aku nek maksudnya kan kita kan anu toh menurut anu masing-masing toh, bukan kene merendahkan meninggikan enggak. Kan masih pasti selera. Iya nek aku kan selera aku kono ngono lho. Nah, aku yo kono juga Nah, karena anu guys, aksesnya iku lebih Aksesnya. penak kono. Soalnya kowe iki metu ke lorong jebret. Kuwi rumah sakit gede, terus engko langsung taman. Jalan raya. Langsung jalan raya taman gede. Terima. Mau jos mau yo. Kan nek Mas Doro mau nih, Gur. Dore kok mbok main anu kok bae. Wah, kalau mau manuk tok mau. Pen manuk yo oleh mau. Yo. Gue udah nek tikusin cok. Iku siapan ora tak tuli. Dan angkrak, jane ngangkrak. Cuma nek didelok damainya ya, damai gini. Soalnya sawah, jejak ya. Nek kono ki yo wis rempet lho, guys. Heeh. Wis rempet, tapi nek mamane demo untuk 2 atau 3 kapling berat iki Nah, kuwi penak. Iya yo. Dua nek rego 300-an paling lah. Nek sini kono wis 300-an paling paling sak mono. Nek kene paling kita lebih murah sih, guys. Larang. Ini Dilarang berarti. lagi gak wah lah. Lagi nek karo sing nek karo sing lajuk mending ki mo yo. Iya. Jupuk iki yo mending yo. Sadret kono ya. Saret bangun karepe dhewe yo. Malang Ngidul ora cakar budaya yo. Heeh. Arek sing Bebas, gak yo. kuat aku pring kuninge lho. Kuwi lho. Petoko tok. Halo, guys. Monggo, Mas. Cakar. Cagar ya cakar. Cakar mangkrin jeblay. Iki ndelok nganu, guys. Di. Iki ndelok omahe Aji. Aji. Iya. Kok Aji mau? Aji kok sapa iki? Ya kowe lah, apa kowe. Oh, Mama BT. Tenang mah ya. Kowe gak cocok kan ibaratnya ning kene kowe iso tukaran bojo iso nginep kene. Saulah suwida ya Praja. Iya. Ayo. Bisa ranjang ya Pra. Kita temen-temen ra kuat mulis turu kono sik ya. Rumah kedua. Lah, ngono. Wah. Malah penak. Rumah selanjutnya, guys. Pemain lucu ya. Modele ndek kayak dhuwur ngono ya. Dek, tingkatnya gurih dulu. Tapi nek iki ketake dalane orang bingan. Iki anu, sing kene mlebu mo. Iki sing selalu dipromosino Mas Birin, guys. Apa jenenge anune Mas Birin? Apa ning aran iki? Jenate Mas Birin, Mas Sobirin. Iya, guys. Asalam kok. Perumahan Asalam, guys. Lah iki Wis niki iso mlayu ora. iki kita Apa ayo. iki mama kira nih kene, guys. Tapi kok dalane urung anu ya. Urung bocah-bocah cok, Wah. Kudu cek omahe cek lho. Ini kota
Ki apik mo. Iya. Oh, sing versi mini ya enek mo. Iya. Orine. Iki kan tipe Bangunan apik mo, lho, Bang. Yo. Ijo. Oh, iya. Cilik mo. Mungil. sakmono tok. Ada koyo sing dianu bajul ya mo. Sing di apa jenenge? Gara bajul kalau. Lah, gunku jan. Omahe bajul kalau mau. Mandek sih. Bangunan. Ayo sih. Temen jiri. Ngawur. Cilik le. Wah, pemandangannya apik tapi mon kene. Lho, kowe mancing kita iki mbung iki. Sasu ae. Nek bengi gabut, kuwi mbung. Bosno panganan Mek opo le Jak? Kok Kan tutuk kuwe mo kan sing iya kowe mbok kokop apa le? Kok Lah iya, jajan bro. ayo lagi mencolok ayo tukaran pisan blok. Wah, guri. Ndak pembok gitu ya buju itu tukaran dobrak. Sak ini piro? 3 meter. Apa? Ini tuh. Lagi dulu ini. Dek kae. Ya ndak kok telek dari sini. Iki pelapon le. Iya. Ora. Yo kae pelapon libur. Iki koyo sing kene ini Bagas. Bagas. Ini Semarang. Ini Bagas. Iya, tapi wae Bagas rodok nganu Cak. Ambo. Rodok ombong lho. Masa iya? Lah kene kayak kelekaran kae. Nek wis dadi paling. Iya. Iya, tapi lagi tigo Sakmono tok. Iki 3 musuh 7 paling, nek 6. musuh 3 meter. Iya, paling iki. Kurang, kalau kurang. 4 berarti 4 meter lebih. Enek Jak. Enek yo. Enek. Enek. Lho, kamar mandi nang situ coy ini. Iki emang sing ayo. Ini ta. Lah yo ngono. Shower iki. Lah yo ngono, Cuk. Lebih ini. Open, iki mau open. Iki candre. Kowe penak mon nek kene mo, ape mancing ulut kalek kerono yo. Wala omam, tapi anu le, beresiko ular. Iya. Kan iki otomatis tembok iki. Niki yo. Beng nek sakake sing anu. Yo, ngono guys yo. Apa jenenge? Perumahan-perumahan idamane para manusia ruwet teman-teman yo. Manusia konten awake dhewe pada hari ini teman-teman yo. Tunggu kita besok. Besok itu apa? Minggu. Kamis. Kok pindah minggu ya? Minggu wis Kamis, besok Pedang prayoga cilik. besok paling nek Suryo yo. Nek situ. Sesuk di situ nek Suryo. Yes, pas sama pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super. Mama kira kita ternyata. Aku lagi tanya sih, sampai tadi. Mama kira sekarang pakai belok ya. Kira bebel. Berhenti. Mbak hamba. Kuwi ra bebel. Mama. Ki apa orang mbok lak panganan. Nyana-nyana. Ngandal sih. Kira-kira iki ya. Sama manusia ya. Tapi aku iki anu lagi tangi dia mulai guys. Nah, Rono. aku makan udah. Apa tambah untung? Dinderiku iki ora ora pabrik. Iya. Kambongan. Iki pasti golek omah. Ini kan nih. Iya. Kok gak ngomong aku sih? Lah lho. Aku di lo. Lagi mungkinnya kayak apa fondasi terus terus ngerti lah. Oh, borongane. Ya kayak benteng main. Piro ning kene ya jane? Jarene. Saya tak jadi beri. Aku tak kirim kayak nomor. Engko tak kirimi anu nomor kali itu kok. Nek tekok-tekok gak apa, cara gak situ gak apa-apa. Jadi kowe gak usah isin. Wah, saya tekok-tekok. Iya. Iki mau tekok-tekok. Iki mau tekok-tekok lagi kene. Tekok apa lagi ya? Kono. Ora. Tak kira saya. Nama perumahan kono ka lho. Kawang arit. Yo. Tapi wis pergi ketoke yo. Ora aja akeh jalan kono. Ini. Tapi ini jalan jeblok ya. Iki ya, urung, sok men dikaping. Siapa? Kapan-kapan. Iya, kowe pe. Hati-hati. Sebelah iki kosong lho. Iki wis anu. Malah gak cocok kowe ya. Kan tipene dhewe-dhewe lho. Hitung pulau. Ngarep kene lho ya sik. Amene emang. Masuk Madura iki jenenge. Isin aku. Kok di omah apa jenenge iki susah ben. Ini pesugihan ya. Ya sini enak wonge sing lunggone kono.
Ini gulek-gulek. Terus mau mandi mau di sini. Mandi mau pertama mau lho, Tunas asri. Permai. Ya, permai. Permai. Maju. Anu, Muhammadiyah lho. Megal. Megal Oh, uripe iya, kau iya. lho. Ojo kuwi terlalu menjero iki nek guys. Kuwi sing kuwi lho arah kowe apa jenenge ning BRI Kil. tapi liwat bypass lah kanan jalan. Dikil. Ora. Sing anyar lagian iku. Heeh. Iki ne ngarepe sego kobong. Oh, suka kopong ngono. Oh, jadi Oh, alah, satu iya, gereja. iya. Bisa Iya, kene kok ngomong ya, Mas. Iki piro nang isa? Gak ero. Aku tadi nanya Rata-rata ning cemu. Sekitar piro? tapi kayak orang kita dulu tapi nek kowe sekian 200 sampai 200 sana. Bisa yo koyo Ngono ngene lah, meneh. 250 kan, Lho. Iki piro iki? Lali aku. Alah lali opo Piro kali piro? Ukurane. Iya. Nek iki kae piro yo lali sumpah. Sumpah aku lali. Ora mosok piro kali piro lali. Sik. Nah, ini piro? Iki ukur ngene. Iki sagirku. Terus Sagirku ya. jajal wae ngene lho. Ukur ngene sampai terus. Itu nek gak 8 ya, Pak. Ya Sagirku lho, guys. Sagirku paling ya sama aku ning kono. Coba gurine. Bang gurune cilik. Iki tingkat iki kowe bangun dhewe apa pancen? Gak saka kene. Kok saka kene? Saka kene tapi terus apa jenenge? Aja syarat untuk yo ngemplok nih. Oh, anu ya. Makane tejablok iki aja ketakarane gitu. Tak resiki. Oh, lagi gir. Aku lagi tangkis piye? Engko di bione kamera. Iya, ngomong. Kene. Jadi teh guys ya, tiga wis ngapi guys ke Mama Kira guys ya barang. Lah kok tek ro. Aku lagi pe mulai buat sampah ki nek jajan iki lho. Oh, jajan mbok gua apa mbok saksi di Oke sini. iki lho ora lah kok. Angger itu kan cuma aku turu mbek mangan-mangan sampah-sampah tak gua. Ndak gua ning arep omah kene iki. Gak apa-apa kok. Iya. Kau saya sentuh. Enak ini di kan Wes tuwek, kan padha tuwek. Padahal biar guys, kowe lek kowe nek ngerti rambut-rambutan jagung niku lho guys. Tinggu suruhan ndek guys. Ora, Dek. Iya, melidi. Kowe kan seneng melidi. Mutus ya. Kira kene terus berarti. Ning kene terus. ora aku ki mangke ki bar mergale langsung leren ning kene kan. Soalnya kan aku ya mbek dadane kene, aku ki ning kene ngopeni tukang piye. Kowe jare anu, iki ning anu ya banyu mili ya. Apa sing Kamera lho. Cetak gini iki Mus. Mas Mus. Kanopi. Oh iya. Iya kanopi ini. Kanopine to. Soalnya wingi Pokoke pager sak kuwi 32 lho. terus. Soalnya dingi iki pas bangun kanopiku, bar iki bangun iki Mas. Ini dur sampean Mas, apa jenenge iki lho? Mbak Iya Ida. ndek tak kon ngedaguri kan soalnya kan guri jenenge tanah kosong pini yo. Terus kuwi tak dakno ning ndeke dake buruan ning ndeke sing guri. Kuwi guri. Ya 30 ki sak anu. Ora, iki bedone iki pokoke iki awal kae ndek iki pagiran. Oh, pager iki. Iki pager ngono ya? Apa? Pasar ya. Laser. Nah, ini sih guys iki lho. Ini iki lho. Jane ya apik, jane gini ku wayahe ya. Daripada tak gawe jaring-jaring iki jane ngene. Iki mari pinggir dalan gini kuwi. Terlalu anu, terlalu ketok penjero lho. Yo malah pager digawa wong. Wong pager iki gawe wong. Iki terakhir entan nggih konten. Kuwi lho guys yo kowe ora gak sing ngelaju liwat bypass. Ya, ora. Heeh, kuwi yak desa kene nggak naping nebok lagi kuwi Yo, maju. kok sing kanan. 300 meter perumahan apa yo? Wah anyar kuwi to. Kanan jalan kuwi to. Ya ah, Bilang sego kobong ngerti. Sarunge sego kobong. sakwise, Loh. sakwise. Nek bar nek las bebas sih. Oh, bebas kan saurunge. Sakwise ya. Malah sakwise. Heeh. Hei. Sing kene Ijo-ijo ki apa? Grand apa? Ya indah-indah nek indah kuwi anyar. Walang gini Mas Randy Bian kuwi. Kan lawange belum laku dan kira gak koyo kusane koyo anu wis full jati bagus. Mangko tok. markase iki lho. Ora kuwi lho. Ora kuwi sing ngarepe, sing ngarepe. Lah iya Ngarepe. Sarunge tikungan kuwi to. Ya heeh, ya saurunge Sing tikungan nek pokoke. kok bebas sing kanan apa sing kiri? Kanan kan. Kok bypass kanan jalan. Oh iya sing ngarepe markas itu. Perang tahun bangun iki. Aku lali tuh. Pesene. Pesen. Kowe wis dadi ngene apa jek lemah ngene iki? Jek lemah. Jek lemah ngene iki yo. Heeh. Anes tahun? Ya kuwi sak serah Tahunan ya. Kuwi lho, iki lho cek kosong. Ngarep iki lho sing madhep rono. Bedeng lho. Iya kuwi lho pokoke sing pinggire paping lho. Tanganku ngono ya. Iki lho tanganku ngono ya. Iya. Ngarep kuwi lho.
Madep rono tapi. Dan nek madhep rene masuk gak oleh. Wes pesenane wong ben iki koyo wong toko iki wis bagian kabeh. Iki bukan kan enek ben perumahan sing apa barang wis ready tapi ki enek sing apa tuku ki enek tapi ki model iki. Nek Koyo tak wis nasi. siap-siap kabeh. Ayo, iki nek eling dirimu jenate Mas Sobirin, guys. Iki sing bagian pemasaran dan ini adalah Mas Sobirin kuwi sing wong mesti tinggal kalau. Nanti Mas Randy terus kalau mau. Lah sing kene nomahku terus kae. Karena itu adalah wong masih meninggal ternyata perumahannya kene iki ternyata yo laris saya. Ternyata Karena mah cek kota pi. Ngaju lah cek kota. Nek saranku kowe nek gak yo tetep kene ning ngaju ae lho. lah nek sing kuwi ngarepe Edipak iki cocok perene lho. Ngarepe Edipak. Omah. Edipak. Mah jodrok lho. Saya Iki estetik. perumahan lah. Omah kuwi. Yo rumahan kawah. Omah Ondo. Iya. Kowe yakin? Karepku iya ben tak turun. Kowe cara mbok kafe ning karo ibaratnya kurang lebih. Kayak sini kayak di desa Pokoknya mati. Jadi apa kuwi? Ibaratnya sepi ngono gitu. Wah, harus dukun ini lho. Ayune iki sebenarnya iki susuk kabeh iki. Ya lho. Aduh, sini kono lah. Menurut piye cocok apa ora anu? Kowe sebagai anu iki Gak apa mbok go warung apa go omah? kan aku petangku apa jeneng markase cacahe. Tanggo apa jeneng iki base camp lah. Sik. Kan aku butuh sing sepi ya. Sepi ombu rek tanggo bercocok tanam. Sik. Nah iki akhirnya kayak Indihome metu. kenapa? Indihome. Nek dia go markas cocok. Jadi kayak berisik-berisik ya los. Saya aku masih berisik iki mingin berisik no ya. Iya, tak kira mbok go warung. Nek Warung tinggu bangkrut, nganu, nek tinggu Warung Apa ya? bangkrut. Sok kira ngredu ora tau berkembang. Ora ora. kowe ora berkembang. Ora tau dibahas ning ngene. Kenapa ya? Kowe bangkrut Ora le. Arek iki wani karo mbae iki. Orang ngene ancen ki manusia kadang rezekine enek sing berdagang enek sing broto. Iya. Kabeh kuwi nek kirane kowe salon ora berkembang. Kowe ganti dolanan banyu. Apa ya galon apa. ngecos banyu ya. Dodolan ku lho banyu. Apa kowe ngene ae? Kowe nganu sumbere, aku tuku galone. Pinter galon. Hah? Pinter galon. Lah piye lho ya ora? Ya bagus. Ya wis kan. Iki apa jenenge rumah Mama Kira teman-teman. Ya muga-muga aja dirimu sarung di omah nggo ndang tuku omah ataupun sing pengen apa jenis tuku omah, mungkin sing pengen apa jenis relasi-relasi dari kita tadi sing sudah kita videokan tersana kemari dirimu pengen tuku ya ora siapa tahu bisa Iki siji di Pilihan bapak kalian iki berarti. Iya lah. Harap loro guri loro. ini tahun tak iki ya tahun iki ya kan Tak kira ki ora iki yo. Aku ki tingkat omah iki. ya kuwi nek omah maneh wis ah nggur kamera wis iso ngono sak yo wis cukup aja Aku pe mbok Wes. mbok sponsornya ya. Sponsor apa? Ompone umpamane ngono. wis dadah